gak bayar ta. Jenengmu sapa Nduk Cahayu? Aku? Iyalah. Rene lho Dik, Rene lho Dik. Jenengmu sapa? Ya dijemput to, Mas. Gak mau aku ke situ sendiri. Mancing-mancing ngene iki awakmu kudune yo ngerti. Kono mancing-mancing awak dhewe pepet, But. Pepet diengkolmu kuwi. Ngawur Ceritane lho, ngene lho Dik, kenalan sik ning kene lho. Alah. kowe karo aku ya, Nduk. Melati Pak, ambune Pak. Kowe karo aku ya, Nduk. Enggak mau. Kowe gak gelem karo aku. Yen kowe ora gelem karo aku, bakal tak dadekne cilok. Bakal